Nek aku dadi Gatotkaca wis maju wingi-wingi kok aku. Ayo ngatasé satriya manggalaning yuda nom-noman kok ming dekem ning kasatran iki nek cara aku apa ora isin. Wong tuwa-tuwa aja taker marus milang tatu neteske getih kok sing anak-anakane malah lingguh kepenak sila tumang kendangan dengkul ki njur perasaane nendi ya, Truk? Ambuh. Ora kompak iki. Ampun gugu cinthi ngene iki. Niki wong ora ngerti tatanan. Nah, Bagong aku ki kon ngelekke bendaramu kok kowe le omong malah kaya ngono. Kowe seneng nek aku keluputan nek nganti ndara Gatotkaca eneng apa-apa, njur aku sing diliput kowe bungah, kowe seneng. Kowe arep ngalap warisan lemah, iya. Nek aku disedani aku dihukum pati karo Ndara Pendhawa merga Ndara Gatotkaca eneng apa-apa, kowe puas kowe. Hah? Ampun tindak teng pundi-pundi Geden, kula sing mambengi. Mang mesake kalih kula Geden. Nah aku ya menyang. Satriya kondang dijedi nang Kawah Candra dirembuk otot kawat balung wesi kok ming dekem nang omah ki ngopo ming dadi robot kok. Ya Truk, mbuh ora ngerti aku. Mbok antar Tatra men ana kancane. Ha moh. Nek kowe ditutuki bapak tenan aku ya ditutuki. Alah kowe iki ra kompak. Ah guys to. Heeh anu to Truk aku ki nyentulane omongane bapak. Heeh. Kowe ora wis janji karo aku to nek bapak ra ono, kowe separuh aku separuh ha to. Dadi wis do dum-duman to. Sing gerang isih urip ki isih wis do dum-duman, heeh. Wo, Bagong ki tak dondomi cangkeme tenan ora. Aku ora omong apa-apa, Pak. Gaweane Bagong. Alah. Winginane ayo. Kowe memuji to Bratayuda ki Semar kok ora kesasaran panah ya ngono to. Badut. Ora nyono babar pisan. Ngurip-urip trumpringas. Ngurip-urip tunggak kemadoh bareng gedhe gateli dhewe. Ampun tindak Gede. Nggih kula sing diseneni. Semar. Wulandara. Aku ora bakal kono Didi. Larak ngaten dados kula niku remen. Aku lunga iki mikarep. Ajeng napa? Niliki jahitan. Lho kae mburi sing ngomong.